Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi pawartanipun para siswa? Sehat nggih? Alhamdulillah. Para siswa sugeng pepanggihan malih kalian piwulangan basa Jawa. Ing piwulangan dinten menika kita badhe ngrembak babagan miru jare. Kados pundi to carane miru jare? Lan jare ingkang badhe dipun miru menika jare ingkang gagrag Ngayogyakarta. Kados pundi titikanipun jare gagrag Ngayogyakarta? Inggih menika wonten seleret putih pethakipun. Lajeng kula badhe mraktekaken kados pundi cara miru jare. Menawi tiyang setri menika ingkang dipun wiru jare ingkang sisih kiwa, ananging menawi tiyang kakung jare ingkang dipun wiru inggih menika jare ingkang sisih tengen. Agengipun wiru setri inggih menika kalih driji, ananging menawi kakung 3 dumugi sekawan driji nggih. Salajengipun menawi gagrag Ngayogyakarta, motif pethak menika dipun katingalaken. Caranipun dipun tekok langkung rumiyin, lajeng kados mekaten. Dipun pendet ngantos telas, lajeng dipun pedhek supados mangke rapi. Dipun lajengaken ngantos cacahipun gangsal. Dipun ambali malih, dipun pendet, lajeng menawi sampun telas dipun padhet. Dipun ambal-ambali malih ngantos cacahipun gangsal. 1, 2, 3, sekawan gangsal. Saksampunipun cekap gangsal, lajeng dipun klip. Sampun. Saksampunipun miru, lajeng jare ingkang sampun dipun wiru dipun liwet. Kados mekaten. Cara anggenipun liwet ugi dipun katingalaken sleretipun pethak. Cekap semanten praktek miru jare. Sakmenika tugasipun para siswa damela video praktek miru jare. Gumantung setri utawa kakung piyambak-piyambak. Cekap semanten saking bulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.